Princess. Arani cari masnya. Princess mau tak parani tenan kok. Bule, bule medok, Mas. Bule. Ini casing tok ini. Bulene casing tok niki. Pokoknya di sini. Ada kok di TikTok ada Mbak Win, Mbak Win cabe, cari di TikTok ada itu. Hai guys, jadi hari ini kita baru jalan-jalan ke Pasar Muntilan. Cari masnya ini. Arani cari masnya. Tak parani tenan kok. Jadi godani wong cari pasar, masnya, tak parani ini sih. kaget kok. Nggih. Mboten, Pak, mboten saged masak. Jadi di sini tuh aku mau ketemu temanku namanya Mbak Win. Mbak Win tuh bakul lombok di Pasar Muntilan. Nah, ini lomboknya Mbak Win, tapi aku belum ketemu sama Mbak Winnya. Katanya di sini murah-murah. Tumbas ini. Ini dia. Aduh, aduh, gimana kabarnya? Baik. Ngeping banget, Teng. Sengaja biar cerah ya. Oh, ketemu Mbak Jody. Biar menyala ya, Mbak ya. Ini tak golek iki ndi iki bakule iki. Oh, ternyata di Ki sini. jedul. Iki terus arep kepiye? Arep kulaan apa kepiye iki? Nah, nggak tahu Mbak, ming mampir kok iki. Yo tak weruhi Pasar Muntilan yo ro Mbak Jody yo. Ayo, ayo. Ini kan aku baru pertama kali Mbak kesini, Ha-ha. Pasar Muntilan. Aku tuh mau masuk tuh takut kok rame banget Ha-ha. gitu. Iki kok kresekan gede-gede karo ngene, Mbak. Nek iki sing iki wong kulak ngene iki. Oh, Nek kulak. sing jual-jual iki ning mobil-mobil. Oh. Nonton apa piye? Mas Zuli. Mas Zuli, iki lho Mas Zuli lombokmu. Lombok piro RM iki? Untuk hari ini sementara di atas 20. Oh, apa itu maksudnya, Mbak? Rawit. Oh, rawit. Nah, iki ngene iki kulake ngene iki. Oh, rawitnya berapa? Oh, Entuk nyebur rega entuk. Ora apa-apa. Ora apa-apa. ini tuh harus beli satu karung. Heeh, minimal 5 kilo. Oh, minimal 5 kilo nggo ngopo? Tanya dulu aja berarti. Ini yang sedikit ada Iki jenenge keriting, Mbak, ngene, Oh, Mbak. keriting. Oh. Ini berapa ini segini, Mas? 2 kilo 90.000. 90.000. Oh, ini buat nyambel. Tapi kakean ya, Mas. Enggak kemakan nanti. Mas iki pare piro ta, Mas? 42 ya. Sampai dari bekas apa? Ya aku arep tuku to. Tapi mintane 45. Ini aku ya joteng wong aku minta delokno. Aku ngerti. Aku main golek sukun lali aku. Mbak, beli sukun di mana? Yo nang ngarep yo. Makasih, Yo, yo. Mas. Heeh, yo yo Oke, golek laris. golek sukun. Jadi aku tuh mau cari sukun. Heeh, arep golek sukun. Katanya sukun yang matang itu bisa langsung dimakan. Oh iya, yo nang ngarep ono yo tak golekke sukun. Mas, ono sukun ora, Mas? Oh, kosong ya, Mbak. Yang ada di mana, Mas? Hah? Janggel ra golek yo. Jungle enggak. Ini ya? Heeh, iki janggel. Iki janggel semene pira? Ha, semene 25, Mbak. Oh, 25. Murah meriah ya. Heeh, murah kene pusat kulaan. Pokoknya nek arep kulaan Datang ke sini. Heeh, ning Muntilan Nek beli cabe di tempatnya Mbak Win. Heeh, nek jual cabe ning nggon Mbak Win. Jual beli ya? Heeh. Yo golek apa meneh yo? Sukun, Mbak. Sukun kok Ada kok nggak ya? kosong yo. Waduh, pasar segede ini nggak ada Heeh, sukun. kan kene ora nggon sentrane sukun. Oh iya iya. Heeh. Yo rono yo. Yuk ke sana, Mbak. Ini tuh pasarnya sini ke depan sana. Heeh, kono mubeng tekan kono kulaan. Oh, Ya oke. Permisi, permisi. Debu, debu, debu. Oh ini. Apa? Bangkol. Pinten Iki. iki, Bu? 16.000, apike mekrok-mekrok eh. 16.000 iki njaluke lur. Pase piro? Harga pas ya. 16.000 itu dapat berapa? 1 kilo. Oh, 1 kilo. 1 kilone 16.000. 1 kilo isi 2. Heeh. Oh. Nek loncange piro? Ya, tambah Ora lonceng. anu po, ora 8.000 bae. Wah, 10.000 segini ya wis banyak, Mbak. Udah nggak apa-apa, nggak Iya. apa-apa. Ngene iki teko selawe ya. Ditawarke. Oh, kene ahline nawar. oh. Ahli. Udah berapa tahun toh, Mbak di Muntilan? Dari 2011. Oh iya, sudah lama. Sudah lama sekali. Makasih. Apa meneh harapan? Saiki tak terke sing pasar ngisor induk ya. Ya. Iso akeh kono pasar Boleh, boleh, boleh. Ayo ngene iki mlaku-mlaku ya toh karo sing duwe pasar. Kene iki ono arep golek jeruk nipis. Oh, Ini iya. contoh jeruk-jeruk ya ono. Heeh. Jagung kuwi cecek-cecekan ngono kuwi Oh, ono. iya. Jadi Jeruk maceme, kayaknya Mbak. heeh. Jeruk nipis di mana? Kuwi jipang ngono kuwi ning urean-urean. Turun kono wae apa, Mas? Nah, kono isih ono pasar, Mbak, tekan ngisor Nek kono. jajanan-jajanan makanan di mana, Nek Mbak? kene ora pati ono. Kene meng spesialise sayuran, Sayuran. Sayuran. Dadi emang kulakane saka daerah mbok arep ngendi ke Jogja, terus Semarang. Oh. Ke sana, Mas. Ini wortel berapa? Ah, wortel sing Mas, neng Mbak. Mobil kono kae bae yo. Yo. Sing milih yuk. Oke, aku mau beli wortel. Pokoknya sayuran yang warna-warni. Heeh, sama Mbak Londo. Mbak Londo. Iya. Jane ya tomat iya ya. Stop kene iki lho, Oh, Mbak. di sini. Wortelnya entek po? Habis ya, Mbak. Oh iya. Kae wae sing kae, sing ke urean kae, teko kae. Yo. Jadi tuh bapak aku tuh tiap hari minum jus sayur, makanya harus beli sayur-sayuran untuk di jus wortel. Mbak, wortel endi sing dodol wortel? Nempel wortel sing apik endi? Pinten, Mas, wortelnya? 9. Sekilone, heeh. Kok rada mundak ya? Oh. Biasanya ora sampe, biasanya iki ora sampe. Kadang 8.000 ya, Mas, ya, 7.000. Oh. Iki gek rada mundak. 9.000 Nempel sithik to? Eh, menurutku murah banget. An beli sekilo apa arep ndelok sing kono kuwi? Ini bisa beli sekilo Ah, bisa, oleh, Mas? oleh. Boleh, Mas? Heeh, oleh. 2 kilo lah ya. Milih ya, Mas. Oh, ini milih bisa Ah, milih. milih. Ini 20.000 dapat berapa? Ya teko 2 kilo tambahi sithik ngono. Ya. Jadi di sini tuh beli wortelnya tuh bisa ngecer juga ya, Mbak, ya? Ngecer. Bisa ngecer. Soalnya ada beberapa yang harus beli satu plastik besar. Di sini bisa ngecer. Mas asli ngendi, Mas? Wonosobo. Oh, iki wortel Wonosobo. Oh, ini Wortel dari Wonosobo. Jadi Rika bisa ngapak apa, Mas? Oh, nggonku ora ngapa. Orang Nek Wonosobo urung. Nyong-nyong. Nek Oh, itu Temanggungnya wis mana? Ngadirejo. Oh, Ngadirejo. Dekat Parakan. Jadi kayak perbatasan. Oh, Nek sing perbatasan. ngapak-ngapak kae. Agak naik. Isih kono meneh. Mas apiken koyo dibonusi. Eh, jangan dibonusin, Mas, ntar rugi. Jangan. Nganu masih seneng lesek nuku ayu ngono. Wes ya. Lo wes oke banget, Mbak. Yuk, makasih, Mas. Nek kobis emang arep beli ora? Boleh? Kobis piro? Pase. 5.000. 5.000. 5.000. Makasih ya, Bu, ya. Oh, ini aku mau nyari ini. Permisi, Mbak. Ini pinten, Mbak? 15 per kilo, mau. 2, 3. Berapa kilo itu, Mbak? Banyak. 3,6. Jadi berapa? Makasih ya. Yuk, belanja apa meneh Lik Raso? Buah bit. Buah bit. Buah bit di mana, Mbak? Langka yo. Lagi kosong ya? Sekilo berapa, Mbak? Murah. 9.000, murah banget. Di bawah ringin itu biasanya ada. Oh. Iya. Jadi ini kalau tak lihat di sini ya, orang-orang yang nyetir mobil handal banget, Pro-pro ini. pro banget ya, Mbak, ya. Karena ini mepet-mepet banget loh. Karena sudah kulina ya, Mbak, ya, sudah kulina. Kuliner dunia sempit-sempit. Iya. Buah bitnya nggak ada, buah bitnya kosong. Yuk, Wis yo ora ono. bule, bule medok, Mas, bule. Ini casing tok ini. Bulene casing tok niki. Habis ya. Mentok berarti ini. Heeh, udah mentok. Berarti ke depan. Ayo. Ada selada ungu ternyata, aku baru lihat. Jarang ada toh. Pinten iku, Mas? Mau, Mas? Biasanya kan hijau toh, tapi ini ungu nih. Warnanya kayak tembakau ini. Warnanya kayak tembakau. Oh, bener ya. Tembakau yang wis kering kan. Mau, Mas, sekilo, Mas? Ya, boleh 2 kilo. Kalau selada air kayak gini pasti kepake, pasti kemakan ya, Ras ya. Sama Mas seneng kabeh. Mas. Iya. Padahal nggak ada yang lebih bagus, Mas. Enggak bercanda, Mas. Oh, 2 kilo. Ini loh selada ungu loh. 20.000. Langka ini. Yuk jalan lagi, Pak. Yuk, mana tahu dapat yang lucu-lucu lagi. Lucu-lucu. Lucu-lucu. Selada ungu lucu. Jadi biasanya yang datang ke sini itu beli untuk dijual lagi ya, Mbak ya? Oh, ono ge iki do kulaan pasar Jogja rene kabeh, Semarang. Oh. Sampai Kroya. Kroya. Cilacap. Cilacap. Oh iya. Sampai daerah Pracimantoro. Pokoknya seluruh anu kulake ning Kulanya kene, di sini. ning Oh. pasar Muntilan. Lah berarti ibu-ibu kalau misalnya mau belanja untuk harian rada susah ya di sini Yo, ya? oh susah. Tapi yo mendrae bejo misal nggon ibuke iso ono sing sithik, ngono kaya tadi terus nek Tadi. tempatnya sik bawah tadi iso ngecek. Oh, iya. Nek sik lainnya tetep di kulaan kabeh. Minimal 5 kilo 5 kilo gitu. Lah ini 5 kilonan iki 5 kilo. Terong iki yo 5 kilo. Kalau dijual lagi ya mantap ya, Mbak ya. Kan praktis, tinggal orang beli ngene terus diecer, kan Diecer. pas. Oke, yuk kita bergeser lagi. Matur nuwun, Bu. Monggo, Mbak, mau beli cabai? Mau berapa kilo? Ini ada bagus-bagus nih, cakep-cakep nih. Wes Halo. Diambil alih lapaknya ya, Mbak ya. Lale. Teralihkan iki dunia. Api-api, ini lagi laris, Mbak. Heeh, laris. Ini tinggal engko tak kirim iki engko neng Oh iya, Solo. Ke Solo. Berapa kilo, Mbak? Ke Solo paling 5 kental, ke 5 Kroya kental? 5 kental. Wow, 5 kental. Jadi sampai sini cuma lewat tok ini, Mbak, nanti. Heeh, penampungan sementara. Walah. Pesenannya lagi ramai berarti, Mbak, ya? Ya lumayan. Oke, teman-teman kalau mau pesen cabai bisa langsung ke Mbak Win, mau nyetor juga bisa langsung. Kontaknya gimana hubunginnya, Mbak? Pokoknya di sini. Oh, iya. Ada kok di TikTok ada Mbak Win cabai, cari di TikTok ada itu. Oke, sini sini, kasih tahu sini. Terima kasih Terima kasih teman-teman teman-teman udah nonton. Udah nonton. Jangan lupa untuk like, like, komen, komen, share, dan dan subscribe. Subscribe. Bye.